pengen ngecup rojo raput puterok dan prayet nak kan kemilaku nak kuara Yeah.
mambuka wiraning crita. Caritane kang ringgit purwa. Purwaniro carmo. Welulang cinorak sinungging rineko jalmo jamaning para wali. Nyolah olah regeng agomo agemaning budi luhur. Kelir digelar ilar-ilar jagat kang gumelar. Gelare warna putih. Putih mengkusa rasa suci tegese gelaring jagat duweni sifat suci. Ora kelewetan marang dedosan. Ora dosa uga saka pokaleng manungsa. Blencong iku ora nggambarake pepadanging jagat yaiku sengenge kelawan rembulan. Ketebok minangka bumi dene gedhug kelawan keprak nggambarake keteging jejantung. Gending kelawan tembang ing kono nggambarake bunga kelawan susah. Dalang minangka dadi dutaning Gusti nyolahake wayang. Wayang perawan pito wewayangane ngaurip sarto gegambarane pakarti yaiku pakarti sae kelawan pakarti alwon. Jalmo ingkang ala tuwin ingkang bagus. Ingkang ala singkirana ingkang bagus tinulakno minangka sangune ngaurip. Jalaran sapa kang dingini ala ing kono wahyuning bakale sirna. Sirnaning wayang esuk dikukut menjing kotak ora beda kaya jalma manungsa mung bedane wayang manjing kotak sesuk kena dienggo maneh. Yen menungso manjing kotak yekti bakal pikantuk pengadilan suci saka kang gawe jagat yaiku munduh wayang pakarti. Tetelo ing dunya ora ana barang langgeng mesti bakal sirna. Bali ora ana. Dadi obari ora ana kang pemangkane mula ing mangkono manungsa bakal ngerti sejatine. Derajat pangkat bondo dunya iku raji. Ingkang aji amal soleh pakarti luhur ingkang migunane bebrayan agung. Surta Data Pilana anenggih negara kang kaidi dosa purwa dosa wilangan 10 eko wilangan sawiji adine luwih dosa purwa kawiwitan. Senajan tatah hitang dewa angkasa sinangga pertiwi kapiting samudra kathah ingkang anggono raras. Langing boten kaya negara Surateleng ya traju trisna ingkang dadi pambukaning cerita. Negara traju trisna negara kang panjang punjung pasir ukir gemah ripah loh jinawi tata kerta turaharjo. Minangka ingkang manggen wonten ing negara traju trisna Prabu Bumantara ya Prabu Dustejo dalah ngaten dalaning nata Bumantara kadang lesan.
puput sing tupo kanggo melun lunti asang apekik taneng Suryo dining wang kowo sumembur sumembur saking sa lero Resang Sekar Nalendro lelong lelong Resang Sekar Nalendro Sukmeng No Arum Setyo Asmara Dewa Dewataning Dewataning Sukmeng Nolo
salira madibyo-dibyo jayeng sang Naranata ngendika walon jati panang kiwan tak norok ingangnya bong jelgeng ngakosok timbul parang pertiwi siurun penembahan gulung Bopo Durno Eyang Durno katuran rawipun Eyang minggah wonten ing kraton mboten nate-nate mboten wonten kabar menapa-menapa kok simbah minggah wonten kedaton ngaturaken sembah sungkem kula Eyang Eyang Durno Eyang pocok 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 lole lole plegeduk monyor monyor prit gandil buntu tekiso kula menika mboten beto kabar mboten beto perto nopo nopo nanging sejo kula pingin minggah pengen ketemu kali wayah Angger Bumantoro kula tampi pinundi mustoko teng mustoko kula mugi dados jimat kawilajengan sawang sulipun ingkang simbah ngaturaken mugi Angger Bumantoro iso nrimo pangestupun simbah saking Sukolimo saketipun anggenipun kula nampi pinundi munting murustaka kaluwangaten lumaya dadosaken cahya nur taksa inggih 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 kados raipun Eyang Durna mriku badhe wonten pikabaran menapa Mbak monggo dipun babaraken mboten sejo mboten beto taliwara napa-napa namung kula mentul saking atine kula pingin ngerteni kadhaning wayaku Bumantoro nggih matur sembah nuwun Mbak pancak nyono teh kula wono-wono nun ngaturaken sembah kuduk paduka Yai Prabu yo kula tak tumpo sembahanmu balik pun tampa nono kula pundi pinundi wonten mustaka mugo dados jimat kalujengan kula mangudara mangudara Ladalah nyadong dawuh nyadong pangandika sinuwun ngaturaken boten lepat kula ngaturaken sungkem pangabekti dhumateng sinuwun Prabu nyadong dawuh nyadong pangandika kula tumusing lairan batin kula yo tak tompo pati mangudara lungguh sing kepenak kula mboten kurang sawiji rupa sampun pilenggah winarak wonten mriki Janur Gunung Kadingaren wonten sesembahan minggah wonten ing kedaton badhe wonten ngawontenaken punapa sinuwun iki Eyang Durna minggah wonten ing kraton ora ana babagan masalah apa-apa sejatine aku dhewe yo rada ngrentes ning ati kok ora nyangka-nyangka dina iki Eyang Durna saking Sukolimo tumuju wonting kraton sampean kedah ngaterat katos-atos sinuwun sampean menika ratu tesinem nedeng-nedenge ampun kegawa basuh wonten ing Eyang kejawi niku kula nggih wonten pirembag mangke kula wonten cerita kangkang lambat
lir sabating sun tumiling mangu lati puspito metemendah kang warni ong metereng metereng taman panon sekar warsiki kumanyuting tias kumanyuting tias boyoto jatuh romo Miat langen ing kalang yang aglar panjang car tinon ler gagonang surem sorote tan padang surem sorote tan padang soan wonten ing mriki mboten wonten pikabaran menapa-napa. Namung wonten kepireng wonten ing Sukolimo menika wayah angger Bumantara lebar rebut Kancing Senopati. Menika leres eyang. Lebar rebut Senopati kali kadang anem ping pringgondani. Mboten lepat eyang menika leres. Kepireng turene niko wayah angger kasoran sing menang Gatotkaca paduka kasoran. Mboten lepat menika leres eyang.
kodrat menika wonten kali kodrat sae ugi kodrat tawon. Kodrat sae dhuwure ngring kang Dimas Gatotkaca kodrat tawon jatuh utawi tuwa teng kula. Nah, menika kula sampun mireng piyambak saking wayah hangger. Mboten dados menapa napa. Menawi Kancing Senopati niku wonten sing setunggal sing rebut wong loro wayah hangger Bumantara kelawan Gatotkaca. Mereka loro sering sampan paduka kasoran kali kadang anom Gatotkaca. Nggih, Eyang. Sampan menika mboten gadhahi pikiran utawi watak sing kepripun-pripun babar pindah mboten, Eyang. Pun kula ngandikaken niku wonten kalih kodrat sae saha kodrat awon. Pucuk, pucuk, pucuk. Sampean pun tulus, tulus sangat. Niki nembe Kancing Senopati. Menawi mengke Gatotkaca ngrebut liyane panjenengan wayah anggir Bumantara kepripun? Menawi wonten ingkang ngrebut malih sak saged-sagedipun kula kula lawan. Bener. Ampun dijoraken mawon Gatotkaca. Menawi panjenengan medal mawon, ah mengki geling nyak-nyak midanane panjenengan kados napa? Leng siki bener-bener ikhlas lahir batin, pun ikhlas lahir batin sang. Batin kula pun ikhlas sanget menika pun dados dudungane Dimas Gatotkaca. Syukur, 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 syukur. Menawi kados menika pun Eyang syukur pun remen. Lah mutur teh Eyang Durna menika kados pundi? Nggih mboten napa-napa. Mboten napa-napa. Nampune Eyang tanglet kemawon leres napa mboten? Menawi leres nggih mangsa borong wayah anggir Bumantara. Ning mengkene wonten melih ana cerita melih ingkang kados pundi Eyang? Yo delokno wae mengko-mengkone bakal ketemu cilakaning kowe bejaning Gatotkaca. Ampun ngantos dumugi wali. Pandhita Akarya
wangsit bening pindho kombang pindho kombang pangajam ring tawang endi gone kelawan galeng kangkung campur sari rombongan campur sari suara ketau ketangkep ya wong dalang wis ngentong na ya si bablas bae si kurang pocok pocok karapane gumin ngae lah enmun sewu dalang gumin iku rembag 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 wayangir Bumantoro katos pundi eyang wong takon ya nurut-nurut paribasan wong tua beneraken ingkang boten bener nglurusaken ingkang boten lurus bengongaken ingkang sampun bengkong tambah sisan perkawis rebut kancing sewu pun wayah angger Bumantoro boten gadai pengkalih nopo-nopo mbonggih mboten nopo-nopo nanging niki kepireng sampean nopo mboten babagan alas tunggul rono teng riki niki babagan alas tunggul rono menika pripun eyang alas tunggul rono menika gadane sinten kula mboten mangertos tiang sakit serabung mengkenggi kathah pengalamannya alas tunggul rono meniko gadane eyang panjenengan kepireng saniki Gatot Kaca badhe bangun kasatren wonten tunggul rono tumrap panjenengan niku bener apa luput tumrap ae kula badhe bangun kasatren wonten tunggul rono kula mboten napa-napa. Yen panjenengan masraken menika kemawon luput panjenengan. Lho, luput kula kados pundi yang. Jaman rumiyin menika wana tunggul rono utawi alas tunggul rono gadhane ayang panjenengan. Sanes gadhane eyang Gatotkaca Trembuku sanes. Jaman rumiyin menika sing alas tunggul rono niku gadane yang panjenengan kok saged dipun bangun kalian Gatotkaca menika menika sing simbah bakal kawe ngerti yen tunggul rono gadane eyang panjenengan Nagaraja nalika rumiyin Nagaraja tesi legan Nagaraja tesi legan badhe anglamar Dewi Pertiwi nanging pangalameripun samyuh kalian naga rangsang eyang panjenengan ngendika yen padha-padha senenge polaing ratu loro ke mau ya abot yen Nagaraja iki dipun du wonten ing alun-alun ring kesing cerita dipun du wonten ing alun-alun nanging alun-alun kasatriyan niku lho sanes alun-alun Kalikumbang margine napa alun-alun Kalikumbang margine niku tesih rusak dereng diwontenaken alun-alun dados alun-alun kayang menika ring kesing cerita Naga Rangsang
pecah. Yen ratu kalian ratu rebutan mereka dipuntu salah sewijining wonten sing kalah. Yo negara sing diduweni iki dipanggone kalau ratu sing menang. Sing menang naga raja eyang panjenengan. Menika. Wong kula mboten ngacawala, mboten damel-damel, mboten ajeng badhe damel suraya niku mboten. Ngomong salah resik, kula wonten buktine. Mengke kulup kok pundutaken. Seratanipun monggo dipun waos. Niki nami buku kolot gemet dipun buka kemawon kaca 27. Monggo dipun waos. Lairan buku niki tahun pinten? 1900 ji. Sepuh sangat mbok. Sepuh. Nek mboten persanten panjenengan kantun maos mawon kitab menika. Yen panjenengan mendel kemawon luput panjenengan. Mengke lengen nyak-nyak pidana panjenengan keterusan. Gatotkaca. Yen pancen jenengan mergine ati nggadhe wiraos pingin nyuwun bumi menika simbah utawi Eyang Durna niku pun siap. Kados pekatan Eyang. Berarti kudune Gatotkaca mbangun kasatriyan Tunggul Rana kelebet tesi kererean kula kudune ngaten. Trima lan botene panjenengan mongso borong monggo. Yen sampean mboten percanten tanglet mawon. Kali sinten Eyang? Kali Masalimun. Masalimun.